Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku di channel YouTube Mas Kepul Malam pemirsa. Untuk rezeki sapine budeku. Iki sapine budeku mbah sapine sepupuku soalnya kan yo seomah karo budeku pemirsa. Kakak ipare pake iki sapine bayi wedok alhamdulillah. Nah iki mangsa untuk rezeki pemirsa aku diceluk iku di bude bibit ya. Aku nyeluk anakku bisa celuk mbah bibit untuk sapine wedok pemirsa. Mbah iki sing sapine Mas Tiono, mbah sapine mbah bibit dhewe aku gak paham. Soalnya kan aku diceluk Isa terus tak parah. Alhamdulillah, iso untuk rezeki pemirsa. Sego kuning bancai sapi. Kene ngono pemirsa. Nek sapine lahir nek ringkes esuk-esuk pesen bakul sego. Mari yo mbah bibit wis sepuh pemirsa yo. Gak ono anak wedok cara ngono. Aku yo gak roh nek sapine bayi pemirsa gak krungu. Trae ket biyen mula masih anak wedok isek nomah kan anak wedok kerja pemirsa saiki. Winginane kan sempat prei. Nah, paling ringkas nang kene ngono pemirsa, bancaan bakul. Saiki yo duwe kesibukan dhewe-dhewe. Bancaan iki yo butuh tenaga wong akeh. Ringkes ini pemirsa. Untuk rezeki pagi-pagi tak pangan berarti kita menghormati sing menehi ya pemirsa ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi marzaqtana qina adzabannar. Untuk sego kuning pemirsa alhamdulillah. Entak pola soalnya bareng tak sego jojo aku gak entek mang ndek. Sego kuning Mbah Miati ku sedep sampai amel apa? Muni enak pas kae lho pemirsa. Pernah untuk pesanan kok ya kae. Apa ditukokno ya lali aku. Aku paling aku gak entek pemirsa soalnya baru sarapan. Yo ngentekno segone jojo lah. Tak pangan nek aku ngono. Kan jojo mang gantak terus dolanan yo tak pangan segone. Yuk. Ngene lho ceritane iki mang kok malah isa-isa. Balik kok nukono tuku sarapan jojo. Diceluk Mbah Bibit kok isa-isa. Yuk kok sing winginane kae. Sing iki. Nek makane nek ngomonge bancaan sapi. Investasi nih wong kene iki nganu pemirsa. Sapi wong desa kuwi rata-rata wong blora. Mantep. Bumbunya yummy, kering, njok suwir, tawa loro. Mbok sapine Mas Tiono, mbok sing Mbah Bibit gak mudeng aku mesa. Wong aku nek dolan iku nang arep kok. HP-ne nang kon ngguri omahe kan dawa. Mbah Bibit kan dawa pemirsa, dawa ngono lho. Aku nek dolan yo nang arep tok ngono jagongan. Gumku entek gue man. Ora dientekno piye. Gumku yo entek. Ngono ceritane pemirsa. Yo kucingku men berdebat tak iman.
biyen bapakku sing nyekolahno aku sampai SMA, adikku sampai SMK alias STM ku yo bapakku mergawe pandai besi karo ngingoni sapi, butuh apa didol, ewoh mantu didol, pemirsa. Investasinya wong cilik ini yo sapi kaya bapakku niki. Sapine wedok pemirsa, ketoke sapi Brahma kaya sapine Mbah Bibit kuwi. Mbah si sapine sapa ora paham aku. Wong sing tuku Randy kok. Terus aku diceluk. Wah rezeki matur nuwun Mbah aku ngono. Mbah cake sapi nduk, alhamdulillah lahir wedok. Apa lepin sing kucing. Kuwi bar tak kei mangan lho. Kucing kuwi bar tak kei mangan lho pemirsa. Bisa ribut ae. Loh, gak entek pemirsa aku. Wis tak mangane lah. Isek separo. Esuk mang ijo sarapan. Saurung ndek mangan roti, dadi gak entek. Segone tak entekno aku biasane aku ngono pemirsa. Ya wis kita simpen tak simpen nang nganu sik pemirsa. Alhamdulillah. Kono panas pemirsa. Celanaku kae nae 2 dino ora garing. Untunge tak pewangi ben gak apek. Yo iki mang untuk rezeki. Nek wong Jepang iki ngomongnya kerayahan sapi. Ketoke yo ngono krunguku mang ngono. Sapine mbahi, Nduk. Oh, alhamdulillah, Mbah. Bati meneh, Mbah. Ya bati anak ngono. Gak garing pemirsa lho. Ora garing anu. Celanaku ora garing, guys. Engko aku yang ngecupno sithik soalnya sego mangisek. Aku ngecupno gak sepirake pemirsa, paling sak gelas kuwi. Wong mbek jojo tok. Kok ono panas pemirsa. Iki Mbah Hare bulekku pemirsa. Kuwi yo gak ngetokno klambi. Muga sok iso ono selah waktunya lagi nggo mesin cuci. Maksudnya ngene lho pemirsa, meskipun dhewean iki nek ana pengeringe iku gak bingung ngono lho pemirsa. Nek ana pengeringe kuwi gak apa? Duh, sapuku mang endi? Aku pengen nyapu lho. Nek ana pengeringe gak sepiro rekoso. Oleh gak garing nek klambi sih ana maksudnya ngene lho pemirsa, nek gak garing kan biasanya kena bakteri ambune kan gak enak ngono lho saya. Ini sih gak enak. Kok apek. Tapi mulane aku tuku pewangi terus saiki aku dikei saran karo sapa Mbak Isma. Anu lho Mbak, nek sampean gak ndung mesin cuci. Nek gak garing ki setidake iki gak apek. Engko nek dienggo metu mesti ambune sengak apek. Iki Mbak aku yo ngono bisa. Iki kontrasku kena apa? Nah. Nah, aku pemirsa, iki yo mendung lah yo aja sampai udan nih banjir pemirsa winginane daerah
Blora sebagian kidul banjir tanggal 20 Mei winginane. Koncoku yo kenek. Muga-muga ndang surut ya Allah. Ya pemirsa ya, tak tutup dulu kontennya. Hingga aku punya tugas penting seperti apa aku terus nawai kontennya ya. Tak terus engko dipanteng lagi. Pemirsa, terima kasih, tetap semangat untuk hari ini. Pokoknya ojo lali. HP ku ki dikunci lagi, kadang mut-mutan, masang reset gue tempat sampah. Pemirsa, terima kasih nonton kontenku. Pokoknya ojo lali like, comment, subscribe, dan mas belum lagi mah kontennya unboxing berkat unboxing berkat bancaan sapi pemirsa. Alhamdulillah, muga-muga sapi niku barokah, iso dienggo jalengan ya pemirsa. Kanggo Mbah Bibit dan sekeluarga, muga-muga rezekine lancar, Mbah Bibit diparingi kesehatan terus, sapine badhe terus ben iso yo kebutuhan sehari-hari pemirsa. Terima kasih nonton, Pak ojo lali like, comment, sampai keluarga Mas Bopem. Nek ana kelakune aku nyuwun sepuro sing akeh. Tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.